Oke, bersama Partai Ruwet Club Fishing Community. Nah, ternyata si Adil bocil. Bocil ngep-ngep. Wis gak usah kaya, ketno entekno iwake. Wis ayo. Aja disentek-entek ngono biasa ae. Nah, wis ngono ae, wis biasa ae. Aja dibuat ketno. Engko lambene lawer engko. Andi siluman keong ngono. Alah siluman keong iku, diwak. Ayo selak kelep iwak sakno lho. Aduh. Suwen iki. Karo kaboten ah. Sakno iwak e. Iya lah, aku tak slametno iwak e. Iri. Titisane sapa iki? Mancing oi. Ah, itu gak sambekan iki wae sakno iki. Sawah. Mari ngene lho, ape podo ge sambekan. Rapu juga. Besar sekali, guys. Ada ke penampakan? Pelan, akhirnya jackpot saudara, suwita ewo, semayan pindo, 120 ya, ini mancing mafia.